Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu Sagung Dumadi Sampurasun Om Swastistu Salam Namo Adat Budaya Nusantara. Terima kasih atas kehadiran saudara sudah menikmati channel kami. Dukung kami dan support. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Semoga saudara sekalian setanah air ini diberikan berkah rezeki kemudahan dalam aktivitas sehari-hari. Semangat merdeka. Sekian dan terima kasih. Pukulun Bathara Guru saged andamel katresnanipun Bathari Ratih dumateng Koko Prabu saged dados kaken-kaken ninen-ninen. Ewa semanten yen pancen Hyang Pukulun Bathara Guru mundhut bebono waton mercapada wonten kemtu kula sagah lan sumadyo. Mbok bilih namung kepingin badhe mundhut donya brana masticis. Kula sedya sakjeng menapa sak bedhati menapa Pukulun Kumajaya badhe ngersakaken mundhut lintu titah mercapada. Wanita mercapada kula aturi kagungan pemilih menapa sedasa menapa kalih dasa. Koko Prabu sagah minangkani. Kabeh atur kita iku luput. Dewa ora nggunakake bondo donya. Ora nggunakake Mas Picis Raja Brana. Iku wis kita kleru. Kaping pindhone kita ngaturake yen Kumajaya kepengin mundhut ilintu tegese njaluk ijol. Putri mercapada 10 apa 20 ora nana dewa kok bojone nganti 10 20. Mboya kena ing atase putri mercapada kok munggah kayangan dadi widodari 10 20 dijolke widodari mboya ana. Lah akhire mengko titah-titah do nombokake munggah kayangan njaluk ijol kabeh sak anak-anane arek. Dewa dadine kumanan elek-elek. Mboya ana. Yen dewa kuwi judune widodari. Ratu Putri Pendhita Endang Rayeksa lan Rayeksi wis klebu ana paugeran. Yen titah bakal ngudi widodari senajan to kono widodari durung ana kang mengkoni iku wis luput apa maneh wani ngrusak pagerayu ngrusak bebrayaning dewa karo widodari tetep titah sing bakal wani ngraman ana kayangan titah kang luput. Kaluputaning titah kaya mengkono mau yen pancen isih kena dipirma ulun isih duwe pangapura lan bakal pinaringan pangapura. Ewa semulu yen pancen kadang kita werda kepengin bakal palakrama minta sraya dewa nglamarake waton sejajare titah mercapada dewa sumadya bantu marang sungkaling titah lan kagungan wawasan jodoning para titah. Ewa semono yen pancen sudara werda kita ora kena dipringgake becik iku dianggep titah kang wani marang dewa papane ana kawah candra dimuka. Katri gumulung mangrempak ing wadya magiri rero nanggono Ronanggono magawe gelar wang-wang. Pukulun Bathara Antrada. Amit-amit aku nungkak krama karo panjenengan. Senajan to diparingana pepintan wanita kang ora karuan wilangane yen siji dudu Bathari Ratih. Koko Prabu sak keluarga wis kebatut sumpah trima mati yen ora bisa mboyong Dewi Ratih. Lah, rak temenan. Sing hati-hati lho penyarian. Iya, Po. Kita mboya kena ulun pringgake becik yen ngono kita ngemping lorong nggih Japati aja ming tuwing pati paribasan dadi lendut bledobo tak lakon. Dewi Ratih ora durungake sedya wadya bala gepuk kaya Suralaya. Merkencang mari dayang. Oh dhewe ya. Kita wani karo dewa ora wedi yen kena tulasari. Tak kira ora ana tulasaing Jawata kalamun ora sifat adil Palamarta perlu apa aku ngajeni karo dewa.
Ewang sabeda sing enom padha dinom iki genah nek titah ngraman Suralaya Isma sabeda cekelen ya. Ora sandadak adu arep marang Siwantrada. Penyarikan saking ingkang tinanggenah nglebur jagating para titah mertapada. Aja mletak kembali nyalian. katon lir kang mangawur-awur pinolir tengaraning prajurit suara tetek lir mbutul-mbutulno dalah pancen Titamerta padha digdaya temen tak tibani kemandentan ginawi rasa bareng gelem males ndamu kaya mawa wisa getak kaya kuntal kena angin aja mlayu Bathara penyalian katokna budimu rupa aku ya wani jembar aku ya wani ora ana Dewa Pancakara kok nganggo daya kekuatan yen pancen kemanden wis ora tumama kepeksa nibakake pusaka gaweane Puramadi kuat nampani curigaku padha karo kowe kuat kena wisaning naga tibakno pusakamu kesenggol bablas nyawamu
ayuda mawas katon kumlebeting bandira katiyuping samirana Adi Bathara, kula Kakang Bathara. Mlayu kok wetenge dicekeli. Ih, sakit. Wis ora ketemu nalar. Dewa kok keserang penyakit weteng. Kula taosi prisa Kakang Bathara, jajal kepiye? Kula majeng wonten peperangan mengsah kalian utusanipun Narendra ing Guwa Kintaka ing naminipun Kintaka Murti. Kula dawuh kemanden mboten tumama, kula dawuh pucuing braja. Kula sudukaken keris mboten saged tumama pinggit kemawon mboten malah keris kula sami reges. Sok meneh keris sekeng ki aja cocok dajokke perang. Lah wong wesi kerising dewa kok nganti ditamakake mungsuh kok malah do reges. Kuwi ora pancen keris kebangeteng ra ora. Piye? Wis apa ya kelakon ana dewa kok ngijelke keris. Iye mboten saged mula kuwi. Sawise kerismu padha reges padha karo ilang kekuatane banjur kula nyepeng jemparing. Kula lepasaken diuntampi wisana lajeng pun wangsulaken tumama dhateng padaran kula. Oh. Mula lara weteng merga kena jemparing. Iyi. Jemparinge dhewe ngenangi awake dhewe mekaten. Kuwi jenenge sembodo kalemu ngobong-ngobongi pendak dina. Iso ngrasake dhewe. Penjamane janime nyenges tak rasa-rasake. Dewa kuwi angger wujude kok siadi, ana peperangan kok nganti menangan wis ora wangun. Udawedanamu kuwi mbranyak mongko ngendikan cok lancang. Lho, contoh dewa ki nek menang-meneng. Wong kang ngger watake meneng ora kena disuwawa tak kandhani. Menang-meneng nek muni campuh Bandayuda semoh kalah pokoke. Temenan kuwi. Dadi nitik wong iku kudu sing iso. Karo sing beranyak kaya si Adi kuwi nek ana peperangan ora bakal awet. Mesti njur kalah. Nggih. Ayo ngaten pun watake kiyambak-kiyambak. Lah iya. Pun sali gandeng ngrayi genah pun kawon. Saiki ngajokake sing menang-meneng. Awet apa ora ana peperangan. Nek syukur iso menang. Ora menang musuh karo Titamertapada saja darani dewa. Wis rasah disebut Sang Hyang Masna. Oh iya. Ora ngani tak tibani gegamaning dewa kuwi ora kena dilorot ora kepepet temenan. Bisa kelakon tak tibani kemandenku wae lebur papan tanpa dadi. Punca biru miyen kira-kira tonton tak patrane musuh.
Contone wong menang-menang wis. Pancen dewa iki nek menang-meneng ampuh temenan. Ora nganti ditibani pusaka grayang wae. Mungsu lebur papan tanpa dadi. Conto wong iki nek menang-meneng bulane wong iki nek menang-meneng nek tiba tepake jeru. Deke ya kalah we kok le. Lho, aning kula kawan rak ora umo. Apa anane tak caoske prisa. Bareng kiraka dewa karo titah kalah nek aku isin, rasa disebut Sang Hyang Masna. Sampeyan kok nyebut sapa sakniki mumpung kalah? Sak karepmu. Disebut apa-apa ya gelem. Nyatane wong tak grayang mau ya temomo bareng ping pindho wis ora temomo, ping telu wis ngapal. Nanti tak uyek-uyek. Lek ku ngrange tak ngono-ngonokake ora apa-apa. Beleng. Mergo kok kandele kulite. Dadi wong kang ngger potongane kandel kok ngono kae. Angel kalahe. Karepe ki arep menang terus. Kalah-kalahe tinggal lunga ngene iki. Dewa kok jerih kerengan kok njuk nglungani ane rak menang arep apa panututi rawani ora bisa menika ngaten cobi-cobi ngasta pusaka wis ora wis pokoke anggere wis tak grayang wis ra temomo apa meneh nganti tak tibani keris ora disepelekake mongko kerisku ki dapur misani ming cilik apa ora dinyek karo kae keris kok ngono meneh meni ngono. Akeh kerismu sing ampuh do reges kok ngono. Kerisku meneh ora sah perang wedi. Dewa kalah kok grundelang kok ngono. Memangsa Buddha gumantung sing kagungan gawe nek oleh ya kon maringke kon nek ora oleh rasah dipethokake. Prayogipun pasrahaken dhateng para kadang-kadang werda mangsa Buddha Kiraka Bathara Tanta Kiraka Bathara Indra nyuwun bantu kira tak labrake aja melu.
kuwirangan mungsuku Bathara Tantra tak tibani kemandenku Ratu Mama tak lepasi jemparing balindalan aku dicandak sabukti Bantala ora nyet marang Purwoduksina aduh bisa dadal barisan sangka negara ing Guwa Kintaka lajeng kersanipun aku njaluk bantu yen pancen kuwi iso menang musuh karo dewa ndak aturake Koko Prabu besok bisa munggah pangkatmu mundak bayar lenggah lelatan dalane Waduh. Songo iki. Ulun Bathara Tantra kita sawadaya kareli. Tak jaluk Dewi Ratih. Jodoh daupe Kumajaya wis pisah. Tak dapake karo Gustiku. Aku iso menang karo dewa, pangkatmu mundak, bayarku ya mundak. Lek pancen perlu titamerta padha aja maju mboko iki bareng moro. Bisa menang musuh karo Bathara Tantra bisa ndadal barisaning para apsara. Bisa mboyong Dewi Ratih ketok gulu wae. Wah, ampun tenan. Mati aku. Kowe iki ngopo? Mlayu kok tenanangang. Rame leh kula Pancakara kae Bathara Tantra. Genti milang tatu. Kena ngopo mundur mati aku. Diwales kok. Mboten. Kabutan leh kula nggo barang. Kula antem mboten temong kula gawake pedang kula batuk mboten temomo terus kula gawake gada kula antem gada mboten temomo kula gawake pentung loro budhe dan gede temenanan sampe preso giris pokoke tok tamake kula tamake mbeleng wah pancen pun kedutan tenan wong kula blegi pentung loro niku meneng mawon gregetin wong gawa kabeh sak ana-anane. Anyar lawas dawa cendak landhep ora landhep tak gawa kabeh. Kula sunggi. Tok tibake kula bruke teng ngarepe. Gentana sak gelemu lho.
ora memper perjut kadol gaman. Njuk doncalke siji bongkotane kayu niku ngeblegi kula. Net ngoten pun. Waduh, kok kaya ngene rasane. Keblegan semono kok mesor lumayan iki. Njur kula mlajar mriki niki ora merga kula lara keblegan gadan kula kiyambak. Wong kok ngono kok maju perang. Niki bareng tantra sing ngamuk. Dewa-dewa mundur kabeh. Ming tantra dhewe sing maju pun saged ngendih kridanipun Gusti kula menapa malih kula. Dewa-dewa ora ana sing maju ning malah Bathara Tantra Icin. Nggih, dewa-dewa ngeploki kadiduan. Wes ora patut. Genti saiki prajurit undurna keplok ana tak labrake dewa-dewa. Kalono kelaya tangkut maringkut katon lir mawingis-wingis kinolir landheping nyetri sula iki jagone kayangan Suralaya. Ya ulun Bathara Tatra kita sapa Patih Wisamurka. Ayo, Bathara Ratih dulungake ora. Ora ngulungake widodari aja takon dosa kayangan tak dadekke segara getih. Ngilahing kita ngemping lorong gigi pati. Wani ngadepake dewa kelakon ulun Satya Kawah Candra dimuka kerikna kancamu jana bareng. Buta ngamuk. Ngilahing. Ora patut banget dewa pirang-pirang padha mundur gelanggang colong kayu. Sing maju nang peperangan buta. Gedene sak gunung anakan ngumbar kadidayan. Ora semingkir untuk takon dosa ketiban kemandiri Sang Hyang Brahma dadi awu bangkim. Teka mangkono kotapa dahana ing katon mangalah dalat nempuh wonten peperangan panjriting para wadyabala sangka nggo Kintaka
prasasat kadidening pandriting Janma kang binujung matenggo salang tunjang rebut ducung playune prandene Pati Wisamurka angayunaken marang Dawana Matedaya kemanden sigra den getak bubaring Dawana rajang para dewa mlajar kapiyandhem kayangan Kondowaru dadi Karangabang. Adipati wong edan ora malah. Wong tuwa wis wedi sik digegiro. Kula seneng le jingkat-jingkit. Nah, rak mah aneh. Wong tuwa le jingkat-jingkit mergo susah malah dhisik nggo gawe hiburan ya Adipati. Ora ngerti dewa-dewa mundur kabeh mergo doyak genine Bathara Brahma. Geni kok kaya datur laku gumun. Mlayu ngidul pethuke saka kidul tiba mburi ulun iki anget-anget. Tak toleh geni mak keranyas. Mlayu ngalor pethuke saka lor ana anget-anget. Aku noleh geni mumbul. Mabur kok tututi. Anget-anget. Bareng tak toleh mak keranyas nglagar sirah ulun. Ulun mlayu rene kok ana anget-anget bulane kita nyekel Tegesang. Wandrada ki wong ya aneh. Aming dianget-angeti nganggo Tegesane kok jingkat-jingkit. Arak gedhe genine Bathara Brahma kali geni Tegesan. Sing jenenge geni kuwi tak kandhani. Gedhe cilik padha wae. Panase ya padha. Dayane ya padha. Geni sing gedhe nyelomot ya marai mlentung. Sing cilik ya marai mlentung. Ngono. Dadi aja dememing Tegesan dinyunyukake yo ora mlentung, mesti mlentunge. Anjajal po? Mboten. Ngono ya Adipati. Ora ngandel buktekno. Pun ngerti kok, Po. Ah, saiki yen kita wis ngerti wisaning geni kita genti Majiwa gantine Bathara Brahma kita Kanjeng Brahma sak kanca mundur kabeh kayangan Kondowaru dadi segara geni saiki kita Majiwa jabuten nyawane njabut nyawa kena niku rak nyawane wong sing tekan mangsane nek sing dereng mangsane jabut angel wae. Lah senajan durung mangsane mangsakno. Jabuten nyawane. Yen kita bisa menang musuh karo perjurit sangka nggawa Kintaka, kita sida oleh triman widodari siji. Idaman kita Dewi Mampuni. Mongko Mampuni kuwi ayu.
Nelengging kene napa kinten-kinten. Dheweke gelem dadi dek kula. Wah, gelem kula wis tau ketemu kok. Sumbare mampuni ngene, waton Kang Mas Yamadipati menika sampun ketingal lalabetanipun dhateng Kayangan. Mangke kula sagah ngladosi yen dereng ketingal lalabetanipun perlu menapa kula ngladosi Kang Mas Yamadipati. Ya nek menangan nek kalahan lho. Sing dikarepake mampuni dewa sing menangan ngono. Lah iki mah kinarya neter kekuatan kita iso menang musuh karo prajurit nggawa Kintaka. Iki mengko mampuni genah terus gelem dadi bojomu. Ayu nggih, Wo. Ayu. Tur sedengan dedeke pawakane rondo cilik nek tindak iso ketinting-ketinting nek kita mlaku iso gedendet-gedendet lho. Gedhe dhuwur. Mlaku bareng iso ketinting gedendet-ketinting gedhe. Mulane kuwi wah, patut dadi bojo kula nggih, Wo. Patut. Nek menangan, nek kita kalah ya ora patut. Awit upama to tindak jejer karo mampuni lak kena dipamerake iki Senopati Kayangan. Wah, ngaten, Wo. Mang presane mangke kula sendal mayange. Kula jabute mampune kan nonton lek kula kelengan. Ya wis mengko urun sing bakal dawuh. Supaya mbotoi jeneng kita saka kadoran waton menang mesti keplok. Saka kadoran surak-surak mampuni mbotoi marang jeneng kita kula tandhane, Wo. Takon karo aku patih wisa murka wis apa? Yamadipati calon bojone mampuni. Kena tak eman munduruh tenimbang tak jabut nyawamu. Aja ming loro tekaning pati dadi ndek pengamun-amun tak lakoni. Ora iso mboyong widodari Dewi Ratih. Kayangan tak dadekke sungsang bono bali cabut nyawamu jajal. Kamu nronjol-nronjol paedahe apa? Mboten jarak. Rame wau. Wis kita cabut, mpun. Kena ucul malih. Angger kula cabut mlebu meneh. Angger cabut mlebu meneh, wah wis. Angel. Siwe-siwe niku kula ongkel-ongkel niku malah mboten kena. Gregeten kula getak. Kula getak gentelan males getak kula. Iya, aning njur ngrika salahan.
Lenggetak niku mlebek mawon kula angger tiba telebuk telunyur. Telebuk telunyur. Ana wong mak telebuk wonten rada ra semingkir ketelunyur. Wong kolakar kok ngono e. Bijik ku wong. Berkoso kok wo. Mampune wis teka kajenge. Keplok-keplok. Ajeng keplok ngantek kejune nyatane kalah. Mula kita maju meneh cokoten. Wah, ngrika untune gedhe-gedhe. Mangke nek males rasaya abot. Kita nek nganti ora sida menang mungsuh karo prajurit iki, mampune sida ra gelem dadi bojo kita. Yen ulun sing dadi Yamadipati tak antepi ana peperangan, saya mantep. Mergo calon duwe bojo ayu, ngono. Yen kita ora wani maju kengko mampuni tetep ewa, ora gelem dadi bojomu. Wah, ampun semelang. Pancen pun ngonten prastiane mampuni, ampun kuwatir tak pados sanese mawon. Jengkulmu amblek. Aku njur pados sanese. Awitekno tukone angel kudu kon menang angge wong niku nek iso menang. Yamadipati, pripun wo? Dewa-dewa kabeh didhawuhi mlebu lawang selama nangkep. Aja nganti kelayatan lawang ditutup, aja nganti titah manjing kayangan daturke ati guru. Monggo. Yamadipati, edan! Dewa edan ora kena. Yamadipati? Elinga ulun isih ning jaba. Ngake. Yamadipati? Lah sing di kayangan ki ulun masih kandingi lawang. Sing di omahe kalah kuwasa Rodaya. Wong edan ora. Iki ana dewa sing keri. Ketutupan lawang aja takon dosa, tak nggo sarapan. Wah, cilaka. Ya mangsa beda mati ya syukur urip ya sing tak jaluk. Kita sapa? Patih Wisamurka. Ulun kandhani. Aja kesusu kita bakal mangsa marang dewa. Dewa kuwi yen dipangan buta adat sing wis butane mesti mendem. Mendem ya wis karepen. Wah, buta mlubut iki. Kok njuk wani mendem barang. Ulun merga keri pancen ulun nampa pangwasa, tegese pancen wis diparing dawuh marang Adi Permeti Bathara Guru supaya maring keterangan marang kita sababe Dewi Ratih anggone manggahi mengkene. Ning kita lungguh sing kanthi prayoga mengko supaya bisa damang midhangetake marang sabdaning dewa. Alantata lenggahira tutaning sang Nara Pati katekaping Prawandawa
Kulon iki mau wis nampa kang dadi ature Kumajaya lan wis dibiyantu marang Adi Permedi Bathara Guru inggih maksude anggone nyoba kekuwataning Titamertapada iki mau pancen jinarak mengkene nek pancen niat kepengin bakal dadi jodoh daupe ratih kudu iso ngembari para dewa sepisan bareng nyata-nyata aja meneh ratune agek pati wae mbebayani percaya yen wektu iki dewa rumangsa dikembari kadigdayane karo Titamertapada iki patut yen dadi putra mantuning dewa patut yen diladeni widodari mekaten Pukulun iya kaping pindho gandeng wektu iki Dewi Ratih gelem ngladeni titah nanging mundhut bebono wujude busananing pinanganten cara kayangan Adi Permedi Bathara Guru agi ngupaya busananing pinanganten supaya tunggu sak rampunge anggone mbabar busana calon manten dewa iku mau lajeng anggenipun cekap benjing menapa la diangkah daupe pinanganten besok dina Selasa kliwat njukuk sasi Jumadilawas pas dinane ana Selasa kliwat kuwi tiba tanggal 19 mengkono ngendikane Adi Permedi Bathara Guru mula kita tunggu ana kayangan diparengake makuwon ana kayangan sawentara ngenteni dina tanggal sasi kang wis nembe ulun jarwakake mundur sangka ing pasowanan ngatur sagunging Prawandawa Amit sewu Pukul salebetipun Pancakara menika untungipun boten beta korban bilih mekaten kersanipun Jawata sampun waspada nodi kegiatanipun ingkang wayah dasat kula lajeng saking kersanipun Pukulun Bathara Guru dawuhipun pinanganten tenggo sak cekapipun angupaya agemaning calon penganten kaliya ing pengangkah badipun dhawuhaken benjing wulan Jumadilawas dina Selasa kliwat di pas tanggal 19 nyuwun pamit lengser saking peperangan kepareng kula sak rencang makuwon wonten tebining kayuwangan Kuwandawari ulun ideni mangkata wonten apa kok kena edan aja nang kene penyakit wong tuwa kancingi lawang ngaten wae kula taosi prisa pancen kula jarak pintu kula kancing jalaran kula menika sampun mbuktiaken Wanarada menika dados patih kok durung tau ana kasektene isane kejaba ming dawuh mangke sing didhawuhi niku ora iso temandang padha kalah kabeh anane mung melu mlayu lah dengeriku niku mula kula kancingi lawang kula buktekke Wanarada nek tak temokake karo mungsuh kepiye liar ngendikan lan kepiye dayane bulane Wanarada niku ya ampuh temenan iso apus-apus dengkulmu amblek kuwi kula tak takon wae wulan Jumadilawas niku wulan apa wae?
wulan diengamu kuwi. Tanggal kok 19, tanggal 9 kok yuk empun tek niku. Aneh dewa-dewa seneng kabeh. Angger wis tanggal 9 terus nampa hadiah. Yuk dina Selasa kliwat niku jane dina napa wae? Dina pangan suwek. Nek ora cara kaya ngono ya ora lunga-lunga ning lak mandi lho. Senajan to ulun goroh nguripi klebu kita barang kuwi. Lah nek ulun ora goroh pangan buta. Apa tak apusi men mendem kaya kono ya mendem ya ben malah ngono jare. Dewa kok goroh. Ayo ilok-iloke. Pintu kancingen dhisik. Nggih. Kula kancing. Lho, engko nek ulun mlebu. Oh nggih. Nek wis dikancing, tak matur ngersane Adi Permedi Bathara Guru. Gandeng ana swasana kaya mengkene, kepiye kawicaksane Adi Guru? Mengko ulun lan kabeh para putra-putra dewa nyadong dawuh. Oh ngaten. Pintu pun kancing menika njagi ampun ngantos Wadya Bala menika ngeculaken dom sumurping tirta. Iya, bab anggon ulun apus-apus aja nganti krungu dheweke. Oh nggih, Wo. Ayo daturke Adi Guru, monggo kula dhereke, Wo. Yen nuntuna wong aprang katon kasangsayan Kakang Narada, Kakang Kaneka, prapi di salebetipun Kakang Narada ulun pitados ngatur para putra-putra Jiwandana supados anjagi ing pakuwon Kuwandawaru. Kados pundi kawontenanipun titah Mercapada Kakang Narada? Oh, merkencong Waldaya Ngladaya ngaturaken kedrawasan. Bilih istanipun titah Mercapada anginggahi kayangan badhe nyuwun widodari jatuh kramanipun ing putra pun Kumajaya Dewi Kumarati. Nggih. Dipun peper para Jawata dados klenta-klentu malah kathah para Diwandana samya mundur. Adrih pengamukipun Senopati ing Wakintaka ing nami Patih Wisamurka. Mekaten. Bab puniki ulun semanggaken Adi Pramesti Bathara Guru
kadiparan amrih prayoginipun nrada dedalen ketunya katon kalaweran tinimpal mumbuling akasa tumibeng samudra laya tinampa mring wange baruna Kakang Nrada penapi iki wedal menika Kakang Nrada runaturi dawuh dumateng Kumajaya supados medhak dhateng Marcapada ngiwosipun minta senjata pitulung dhateng kang wayah Madukara Punarjuna saben-saben wonten kedadosan ingkang wayah para Pandhawa saged andamel tentreming kayangan angitali reretuning para dewa gandeng menika magepukan kalian Kumajaya prayogipun pasrahaken dhateng Kumajaya dasar Kumajaya kan Arjuna menika kadang menggahing batos temtu Janaka badhe enggal ngestokaken menapa ing dados dawing dewa nggih nyuwun pamit kepareng Kang Raka ndawaken dhateng Kang putrapun Kumajaya atos-atos Kakang Rada Sang Senopati ngaloka katana wis manjing jroning yuda ingkang putra nyadong dawuh Kumajaya kula kita wis uninga swasana ing kayangan nekseni kraman ingkang munggah kayangan nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Rahayu Sagung dumadi Sampurasun Om Swastistu Salam Namo Adat Budaya Nusantara. Terima kasih atas kehadiran saudara sudah menikmati channel kami. Dukung kami dan support. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Semoga saudara sekalian setanah air ini diberikan berkah rezeki kemudahan dalam aktivitas sehari-hari. Semangat merdeka! Sekian dan terima kasih.